kita sareng-sareng kula dherekaken ngrasaken ras puji syukur mateng Rasul Allah ingkang sampun paring mapinten-pinten karahmatan kanikmatan barokah taufik hidayah kumulan pansedaya ing sang sonten menika saged mengempal ing menika majelis kanthi sehat maten menika panjenengan satunggal punapa mugi perkembangan kula lan pansedaya menika amal kesenan amal silaturahim amal ingkang dipun ridho ing ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mutung manfaat maslahat dunya dumugi akhirat benjang amin Allahumma Amin. ya rabbal alamin. Wonten asupe sallallahu alaihi wasallam katur kunjuk katetepaken mateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam lan kula lan panjenengan mawantu-wantu pituturipun miyotan ilmu kiamah. Mugi ingkang mekempal ing menika majelis kagolong kareken umat ingkang badhe nampi syafaatipun Kanjeng Nabi Allahumma Amin ya rabbal alamin. Nuwun dumateng para bapak sedaya kula ngatur terus saking panjenenganipun pakarti marasa keluarga kapurih ngestantunaken menapa kang dados kasedhipun mriki bapak hati marasa keluarga. Inggih menika wontenaken tasakuran inggih menika sampun mawari-wari marang inggih menika kegandingan menika Hardi Marsono nampi kemawon anak aturipun sepuh nikaaken ingkang putra putrinipun Vina Anggreni pikantuk Mas Farid nggih. Farid nggih. Ingkang sampun terkabul wonten ngarsanipun Gusti Allah anggenipun wonten ing Bapak Pengulu nggih sampun terkabul mugi-mugi dipun paringi sehat waras selamat ampun mangke pembangunan setunggal punapa mugi-mugi saged ya waras selamat saklajengipun ampun mangke walon setunggal punapa amin Allahumma Amin. saged keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma Amin. amin. Ing mriki Bapak Hadi Marsono mriki mawon masyarakat iki penganten wong sebel pujang dipanggih saged ingkang sampun kawula saged paring waras selamat ampun mangke panjenengan setunggal punapa amin Allahumma Amin ya rabbal alamin. Mriki wonten pasakuran iki wonten kubur petak update ingkang petak seperti sepuh dawuh ane yang persayatan ingkang tulis pertapan akan kalah di hari-hari pramila dipun bekteni semonten ugi dipun suni pangapuntenipun mriki Bapak Hadi Marsono utawi Mas penganten utawi penganten saged dipun selamat ampun mangke pembengan setunggal punapa amin Allahumma Amin. amin. Dipun gunakan sekul ampun tumpeng sak wanipun inggih menika kegandingan menika Bapak Hadi Marsono nulis mawon majemuaken utawi anak tapi atemen arep sepuh dikatakan putra putrinipun saged paring waras selamat ampun mangke pembengan setunggal punapa amin Allahumma Amin. ya rabbal alamin. Kegandingan menika kangge nglakukan patur sembuh sedene desa Sekayu blok Taiku mriki sedulungun sedulungun iki Semara Bumi ini Semara Bumi bimbingan tembung nenggah dumateng Bapak Hardi Marsono sakeluarga lapatipun nyuwun pamunten lajeng bayu saibunipun ampun mangke panggang setunggal punapa amin Allahumma Amin. amin. Dan pasaran akan jajan pekan menika wonten indang-indang pekan lapatan ageng wonten alik pramila dipun bekteni wonten dipun suni pangapunten ing mriki Bapak Hadi Marsono utawi Mas penganten lepatipun ing pamunten lajeng bayu saibunipun ampun mangke pembengan setunggal punapa amin Allahumma Amin. amin. Pun Bapak Hadi Marsono sakeluarga agengipun dipun paringi waras sehat selamat saterusipun ampun mangke setunggal punapa amin Allahumma Amin. ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam radallahu tabaraka wa ta'ala bi ashabis sayyidina Rasulillah jamain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan katsiran bi masidah ya rabbana lakal hamdu amma yabkhiri tulikal karim wadimi syullani Allahumma antas salam minna salam alayka ya salam ya rabbana salam wa dakhilna jannatan darussalam rabbana wa ta'ala ya dal jalali wal ikram Amin. Allahumma din salatan dan biha min jami'at biha jami'an hajat wa tatawwid biha al-surayat min jami'il khawfil ayati
ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana tulana anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma firli dunubi wali walidayya wa kama rabbayani shaghira wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wa amwat. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qabla al-mautina wa rahmatan minal mautina. Allahumma habin lana fi saqatil mautina wa nasatan nari wa qandal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma wa sallimna ya Allah wa sallim azwajina wa sallim auladana wa sallim dzurriyyatina wa sallim ikhwanina wa sallim ukulina wa sallim diyarona wa sallim jamaatina wa sallim bapak hadim rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sallim di pengantin wa sallim fi dunya akhirah wa dakhalna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Subhanallah rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah al-fatihah. Ngariung Ngariyung. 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 ini Sunda Ngariung. ngariung Aku Arium. Iya, aku Arium. Ngariyung. yang ano man dan siwe ng Badung ya Ada napal ya. Yang orang tuh kumaha ya. Raus ang lupa tarip na tayo. Ada nambah berapa? Memberi saya nggak kamu satu barang kan? Ya. Kan, nang meja gurih gaya. Dahan meja lebat.